biasanya ngeral tuh. Ati kila es kadung sesek nama lombok piye Pak No. Bersama Nuk Talenta Asik. Jangan audio berasa. Apa sifatmu tak iki wis beda kowe ninggalke aku penting ke wong liya apa rasa tresnamu wis saiki wis terno kaya lumut ing pinggir segara atek melabu sedang pancen lara aki harap kepiye maneh kowe wong ra duwe aja silap hatimu marang kahananku kang mas pupus nelongso hati